Sesawangan ana kisih samudra kuwi pancen endah lan ekti. Coba diajeng guys, sing kono kae lho diajeng. Wonten kang niku katone endah banget guys. Kambok coba to. Disawang kae lho kambok ana yuyu telu. Do mlaku-mlaku kan kambok. Ayo sing kok Kae yuyu kae to. Iya, telu tadine. Dadi aku mengko imbake yuyu kae to diajeng. Ya ora to kambok. Nang pesisir kuwi warna-warna ana yuyu, ana iwak. Ana maneka warna kaendaning ning pesisir. Saliyane iwak karo yuyu apa diajeng? Kira-kira apa, Di? Kae padha adus kae. Oh, ngomong to pesisir kan lho kamu. Lah niku kok enten sing yang bagus ya kan, Mbak. Iki kan sing lebih mbak kok lho Diajeng dalan. romansaku kowe nek ngerti wong bagus kok jan. Lagi kula niku lagi tasih anam to kan, Mbak. Apa kowe wis kepengin duwe bojo apa? Ya mungkin kula waras kalih Kang Mbok. Ayo sing tuwa dhisik. Kang Mbok. Piye Jodoh kuwi kan kok kan opone to? Piye to? nah adikku seneng karo wong lanang pamaku seneng ya ora apa-apa aku mau ya ora apa-apa. Kok dilangkai piye? Ora apa-apa. Lah, kok ora payu lho. Ya aja ngono. Apa ya kowe iso nglangkai sakmene gedhe iki? Gede. Jadi sama. Boten Kang Mbok kula boten ajeng langkai. Kang Mbok kula mungkin ndak Jane nek ngene kita diajeng mbok coba to kowe iki do tetembangan apa ngono. Kanggo nglipur penggaleku. Piye diampi awak dhewe nembang apa iki? Nggo nglipur Kambok. satu. Kambok ratu. Anu, Apa? ya saken tenan menapa. Ya sak karepmu sak bisamu. Tapi awak dhewe nembang tahunan. Rawa ya. Bisa kok. Apa lho Kang Mbok iki? Ya coba. Aku tak mireng kanggonmu tetembangan. Ayo Dik, ya. Jarene Kang Mbok sekali ae ngomong ndak Oh, omah. tenan kowe sik kan yo aku ngono lho. Oh, ya kanca enggisik kepira. Alera-lera banyu ning segara. Coba ya. Anglia numpak perahu layar ing dina Minggu keh pariwisata. Ayo ganti kowe. Alam praune wis nengah. Piyak piyak banyu pinelah. Ora jemu-jemu kareme sengguyu. Langake rasa lunggah resu. Ati jawel mas jebul wis sore. Wite gelopo katon ngawe-awe. Prayogane becik bali wae. Dene esuk-esuk tumandang nyambut gawe. Kanyata kowe sak kloron ki pinter ya diajeng. Lah dene lak dhewe ingkang ngajari nggih Kang Mbok Ratu. Anggon olah swara ning ndi diajeng. Kamu tak wetan desa menika lho Kanggo. Ya wis ngene diajeng. Piye Kanggo? Kok Kakang iki santara suwe kok ora ngadep ning kita? Kene Kakang. Kene. Oh, dadi kowe mlaku-mlaku ana sikit kulon mau. Menika kula nemokaken Kunarpa. Namung
Sasampunipun kula teliti menika dereng pejah. Punarpa menika dereng dumugi pejah. Durung tuku kaning pati. Ya yen ngono Kakang, mengko bakal tak usadani. Mula Kakang, ayo digawa bali ana ing Puralingga. Nggih. Inggih sendika. Ayo Ki Ajeng.